langkung putri saking tempuran wisata kang dipimpin Bapak Trimo wonten klepatan nipun gunging bangak sami Rinenggo sagunging kahur matan ngaturaken wilujeng dalu miwah wilujeng pepanggihan kalian kulawarga ageng Sandi Woro Ketoprak Gilar Tri Budaya hinggang mijil saking desa Tempuran, Kecamatan Blora, Kabupaten Kota Blora. Yuni tonggo kalih hinggang kagel wentah dening penjaning Bopo Trimo Raharjo. Para lenggah kakung Sumauna Putri mekaten kala wau atur tari gambyong Paryanom ingkang sampun katindakaken dening Widodari Gilar Tri Budaya ingkang minangka dados pambukaning pagelaran ingkang sampun kairingan karawitan Gilar Laras ingkang kagel wentah dening penjaning Bopo Sumar Sorinenggan Pangliing Swarawati kasta dening Ibu Hartini Wiro Swara kasta dening Bopo Banyak Gilar Tri Budaya ing dalu menika makarya sesarengan kalian sound system BK audio ingkang mijil saking tlatah Kembang
Kecamatan Todanan, Kabupaten Kota Blora. Ugi sinengkuyung kalian Media Tama Production ingkang mijil saking Desa Gedung Rejo, Kecamatan Tunjungan, Kabupaten Blora, Mustika. Pangeperak ing dalu menika kaasta dening penjaning Bopo Seren, dening dekorasi lampu kaasta dening Dimas Bagong Lighting, dekorasi panggung kaasta dening Bagus Suwito CS. Para lenggah gilartri budaya ing dalu menika sengaja badhe minangkani panyuwunanipun Bapak Ibu ingkang amengku gati. Sengaja badhe amethik lelampahan sejarah ing Demak Bintoro. Dawah perangan Trenggono Ngeratu. Trenggono Ngeratu sejarah ing Demak Bintoro. Dening para paraga utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu menika. Gambaraken tekan ingkang angka kaping 10. Wonten ing Kadi Paten Dagan Lasem, Surawiyata ing dalu menika kaasta dening Kiraka Mas Bagus Tejo Kuspanto. Garwa Ratu Panggung kaasta dening Nimas Ayu Sri Mulyati. Rangga Metaun kaasta dening Raka Mas Grandong. Adegan candhaipun wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kanjeng Sunan Giri ing dalu menika kaasta dening Bapa Trima Raharjo. Ki Wonosalam kaasta dening Adimas Merung Widodo. Langgar Singgi ing tal menika kahayai dening panjenenganing Bapa Suwito Teguh. Ratu Mas Kencana katindakaken dening Nimas Risma Dewi. Dening Trenggono ingkang minangka dados telenging carita ing dalu menika kaasta dening Adimas Rustam Maji. Adegan candhaipun wonten ing Cirebon, Dirganegara kaasta dening Bapa Wagiyanto garwa Ratu Mas Nyawa. Kahayai dening Nimas Ayu Wijayanti. Bagus Mumin kaasta Adimas Hanu Wijaya dening panuwun katindakaken dening Adimas John Aji. Para lenggah mboten kesupen
wonten ing madya ratri mangki penjan badhe kaipur kalian trio lawak gilar Tri Budaya. Cak Temon, Cak Kancil, Cak Subur karamekaken ban kita Herlin alias Mentil. Adegan candhaipun wonten ing Panti Kudus. Ki Japar Sudik kasto dening Roko Mas Prasetyo Aji, dening Nyai Kudus Siti Jainah, kahayai dening Nimas Sukesi Rahayu. Para lenggah kados mekaten kala warancaking pendapuk utawi seniman seniwati ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalu mangke. Dos pundi imangke babaripun lelampahan sejarah ing Demak Bintoro dawah perangan Trenggono Ngratu. Saking kula warga ageng Gilar Tri Budaya ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng amir saning ngantos titi pur naning pagelaran. Mbok menawi kanca Gilar Tri Budaya anggenipun ngayahi kewajiban nggadhahi kalepatan tandang tanduk utawi solah bawa ingkang kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan. Kula minangka wakilipun Gilar Tri Budaya nyuwun lumentahe pangaksama wasana Gilar Tri Budaya anggadhahi sesanti Jaya Jaya Wijayanti kalis nir ing sambi kala mugi rahayu ingkang samya pinangki. Cahyaning Gilar Tri Budaya, Gilar Tri Budaya, Gilar Tri Budaya tetap jaya. Tan samarpa more sokmo induk maya Winaya
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Loh, Romo Sunan Kudus. Alhamdulillah. Monggo kula turun ya, Romo Sunan Kudus. Ya. Surawiyata dawuh dalem kula Romo Sunan. Ngene iki padha karo seliramu nyempyok banyu bening karo wong tuwa. Kok panjenengan saged ngendika ingkang kados mekaten Romo Guru? Ngene ya. Sapa sing ora ngerti karo Surawiyata? Nggih, sawijining bupati sing kudu nata marang negara ya nata karo kawula. Perkawis menika Rama Guru mboten susah kuwatir. Nanging pripun? Ora lali kewajiban nyenyuwun panguwasaning Gusti Allah Ta'ala. Iya. Kula namung mituhu dawuhipun Rama Sunan Kudus supados kawula dadan kalis ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Ngene ya, Le. Nggih, pripun? Tengane ora ana niat aku mampir menyang dagan. Lho, niatku aku doyo-doyo ndang arep tumeka menyang Demak. Ning rasane batinku iki kok melang-melang. Mula aku mampir mung sak dapur. Aku iki kepengin ngelingake yo nek weling, lah nek ora. Guys, napa? Babar pisan kula mbok lirik Romo Guru. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Aja guyon lho. Perkawis kawulanipun kula wonten ing dagan. Boten wonten sing kecicil tumbangsu. Sedaya sampun mitu dawuh kula lho. Ora perkara kuwi. Ya perkawis napa? Aku tak takon. Perkara saiki dina apa, Le? Sakniki malam Senin. Sesuk Senin, nggih. Layang Ibran sing kok tampa dina Senin iki ning Demak ana apa, Le? Waduh, kula kalih pian lho. Waduh, pangapunten dalem Romo Guru. Kula kacek kalih pian. Nek benjang niku dinten Senin Demak wonten wisudan Romo Guru. Mulane nek mangan iwak lutru iki disuda. Kula mboten nate mangan iwak lutru. Iki lho badine lalinan. Pangapunten Romo Guru. Pangapunten kok terus. Lajeng kados pundi salajengipun? Ya ora pundi-pundi. Mateni. Wong tuwa direwangi mitir. Wong tuwa direwangi tirakat 800 dina. Tirakat napa niku? Tirakat ora nampa tanggapan. Lho kowe kok malah tentekane lali. Pitakonku Le Surawiyata. Nggih, pripun? Niatem pengin nyalonke sultan ning Demak iki mbatut apa mandeg? Tetep kula lajeng nyalonke sultan ning Demak. Disalahno ya ora kena. Iku gawane menungsa Rama. Ning nek niat iki nek wani ya wani tenan, nek wedi aja wani wae. Nggih, leres. Tadani. Ning ana tata carane. Tatane pripun? Tata carane ora kaya biyen. Wong biyen iki nek arep gayuh wahyu, nggih, tataane nyawa direwangi tirakat. Nggih, leres. Ning nek jaman saiki ora.
Nek jaman saniki carane pripun? Aku weruh ndelike Wahyu karen jumput. Lho kok sampean ngendikan kok ngoten? Oh. Wah kok karen jumput iki. Nek ora Sunan Kudus ora weruh. Oh dadi sing ngertos Wahyu karen jumput iki namung Sunan Kudus. Aku dhewe. Matur nuwun nek sampean nyebut ngertos. Kowe pengen ngerti dununge Wahyu ndelike Wahyu. Ndelike temu di Ndelike ning jero angkop. Nek biyen ndelike ning gone sendang punden sak piturute iki Wahyu ndelike ning jero angkop. amplop sing duwe gawe iki. Wong do buah Udul ngono. Lah pripun? Tegese Wahyu ndelike ning jero angkop. Nggih. Angger angkop mbok buka isine kandel, kowe yo dadi sultan. Bisa ora mudeng kowe? Ngendikanipun Rama Guru Sunan Kudus kok boten gablang. Liripun pripun amplop niku wau. Kawula saiki iki ora bodho kaya biyen. Nggih. Metu sak metu dipetung apa meneh iki arep nyalonke sultan. Nggih. Jangka lawang aja ngati tambel. Tegese kowe nyebar angklop sing sakeh-akehe. Aja mung akeh angklope ning kudu jumbuh isine. Kados cerit calonan lurah ta petinggi. Ngono. Apa sing akeh bondo bandune mesti dadi. Mengko bondo ndagan dibiyuk dadi siji karo Kudus. Nggih. Dibyur-byurna wong sak Jawa Tengah. Ampun kuatos. Bondo donya Mas Brijis Raja Brana saking dagang mengke badhe caterke truk gandeng kangge momot dhuwit. Golek 5 le. Truk gandeng 5, sing 3 digawa ning Demak, Nggih. sing 2 engko didregerno ning gone Bedingin. Sing jalan-jalan kalbu desa Bedingin. Bedingin iki rada angel wae. Ampun batos. Bondo donya saking dagang badhe tumblek-blek kangge kawula ing Bedingin. Wiwit saka Guwa Terawan Nggih. dibiyuri dhuwit 100.000-an pecung. Lah engko nek wis tekan Bedingin, dalan-dalan aja mitok aspale. Beki dhuwit. Yang mlampah ben sadure dhuwit nggih. Dadi mengko karo nyuwara sura kuwi Ya ta. dipilih. Mesti kula dadi sultan teng Demak. Ate ora wong iki kalahe ora karo keris karo gaman, kalahe karo Duwe nggih perkawis niku Rama Guru mboten usah kuwatir. Niku pun dadi tanggung jawab kula. aja ngomong banter tok engko entek-entekane lali neh. Mboten, kula mboten badhe lali. Andung gawe ya, Le. Pripun? Kowe nyepake bondo donyane, Nggih. aku tak disiki menyang Demak. Aku tak masang raja tumbal pengasihan. Ben sesuk kowe katon patribawanmu, kowe dipilih, kowe diwelasi karo kawula Demak. Ngaten perkawis Rajah Krajagra kula bola ngedaten Rama Guru. Ora usah kuwatir. Nggih. Bakune loro iki mang diestoke. Aku tak ning Mbak. Ngaten kira-kira tidak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Utune Rama Sunan Kudus ngiringake nek sesuk ora Sunan Sultan kok nganti kejajan aku lali perkara iki. Rama Sunan kula matur nuwun. Umpami sampean boten tejak wonten ing dagan kabar pisan kula mboten kelingan. Nggih, gedungo marang panguwasan Gusti. Badhe nyepaki Brampen tejak wonten ing Sultan Demak Bintoro.
Lah kok kebangetan temen. Yo. Pancen donya iki seni-seni ngurung perkara. Ana rina, ana wengi, ana ala, ana apik. Ning ya kok kebangetan men. Tujune kok aku ngerti. Lah upama ora ngerti, Wedrah Demak Bintara terus piye? Jarene Alhaakumutaka. Suruh kata jurtumul makom. Tegese lerene sapan, marine kapan, nek urung inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Belum. Raja Kalacakra. Ya. Iki lho. Jabar Sodik Sunan Kudus wong pinter jane. Mula ana tembung bejo bejane wong lali, isih bejo wong eling lan waspada. Iki Jabar Sodik wirang kowe musuhan. Sawetara Raja Kalacakra bakal tak singkirke. Bismillahirrahmanirrahim. Inna ma'amruhu idza arada sayan antakula lahu kun fayakun. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wong pendopo dibuaki uyah semene aki iki. Yo. Eling Jabar Sodik, eling kowe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Dumateng para rawuh sekalian kakung Sumawana putri ingkang dahat kula tresnani, dumateng para wedrah, para santri ingkang dahat tumuling wonten ing kitab suci wahyuning ilahi, ngaturaken
sugeng rawuh, sugeng lenggah, sugeng pinarak wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Ingkang sepisan monggo sami muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Keranten menapa ndalika kula panjenengan sami tasih pinaringan kebagas warasan saengga saged pinanggihan wonten ing menika dalu kanthi sehat wal afiat. Amin Allahumma. Sholawat salam katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun bidunya wal akhirah. Mugi saged nuntun kita tumuju wonten ing swarganing Gusti Allah. So kita sedaya saged katampi dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad kanthi boten wonten rubida menapa-menapa. Di ki ngene ya Di. Kakang Giri nggih kula paring dawuh. Nitik petung iki wis jangkep 100 dinane sedane Kanjeng Pangeran Sabrang Lor ya Pangeran Yunus. Leres. Eleng lan mituhu dawing babah patah jibuningrat panetep panatagama. Demak Bintoro ora kena diprael-prael. Nek Demak ora kena diprael, tegese Demak kudu utuh. Lah, gandeng wis 100 dina Demak kudu ana adegan sultan. Cocok niku nggih leres. Gandeng Demak ana adegan sultan. Demak kuwi rak larikane dasare negara ngadeg kanthi dasar ulama wal umaroh. Bener nggih. Negara Demak ngadeg merga disenguyung para ulama. Umaroh panguwasa negara, pangemban pangrembating praja. Klebu kowe karo aku iku ulama, ya dadi DPR negara. Ya ta ora? Nggih, leres. Gandeng kowe aku dadi wong tuwa. Aja nganti adegan iki dadi rame. Kowe karo aku kudu nyekseni ngadeke Demak Bintoro. Napa melih udur kok ngrebut karo derajat pangkat niku ngisin-ngisini. Di Jabar Sodyo. Nggih. Kowe ndhepi nemu derajat pangkat kenane mung Ya, bondo donya kenane mung lunga. wong kuwi nek mati sing ditakon apa? Ilamin salasin. Leres. Ilamin kuwi kejaba salasin telu. Dadi ora pangkate ora derajate, mung telung perkara. Amal kepeciane bareng Nah. nggih. Mula kan kuwi gandeng putra-putra Demak Bintoro padha rawuh. Bengi iki uga adegan sultan bakal tak wiwiti. Kula sarujuk barate niku kawula Demak kaya dening puthuk sing kelangan babon kaya dening sapu sing ora ana suwe mundak kocar kacir ngono kula ndereki. Lah, iki ngene. Saraning medrah kang padha rawuh. Iki arep tak tari siji-siji. Oh, Paris Demak. Iya. Nggih niku. Sopo sing bakal nglungguhi terah Demak Bintoro gumanti marang Pangeran Yunus. Ben padang jaba padang jero nggih apik niku. Ya wis kowe semendo sawetara ya. Nggih. Nak Mas, Ratu Mas nyawa nak Mas. Ngaturaken sugeng rawuh nggih. Mboten kata
yang sepuh tampi mugi ndamelaken syukur naning penggalih. Ngaten nak Mas Ratu Mas Nyawa. Kula badhe nyuwun miterang dumateng panjenengan. Panjenengan sampun tampi layangi berang to? Wigatosipun nderek ngrawuhi adegan Sultan teng Demak Mintoro. Tabuh pinten? Tabuh 9, nggih. Lah nuwun sewu, badhe nderek nyalonaken Kang Garwa napa mboten? Yen pangapunten Rama Sunat. Nggih. Sak sampunipun kula dados garwanipun Kang Mas Widodo. Nggih. Gesang kula menika sampun mukti ngawibawa. Dadi sampeyan sinaosa dadi garwa bupati niku wis mung sayem. Mila saking menika kula mboten gadhah ing kalenggahan. Tegesipun mboten badhe nderek nyalonaken Sultan. Kilo muridku ya cecok. Rumangsa wis marem dadi bojone bupati wis ora ngungkit palungguhan. Lah tik duduhke nek niku teko murid barang niku gandeng celenge napa pun ndang diteruske lampun kok. Nak Mas Wirgonegoro. Nuli cih, Romo Sunan. Sampun mireng aturipun Kang Garwa menawi badhe nderek mboten nyalonaken Sultan. Napa panjenengan kepengin nderek nyalon Sultan mboten Demak? Romo Sunan iki. Babar pisan kula menika mboten gadah niat. Nggih. Dados Sultan wonten ing Demak. Amargi menapa gesang kula wonten ing Kabupaten Cirebon. Nggih. Ibaratipun mundu katutan sambel. Umpami tikar sampun didelar. Nggih. Dadi sampeyan rumangsani Nuli umpama mundu katutan sambel, kloso gemelar karek nglungguhi. les Sampeyan rumangsani niku. Lha iki lho muridku. Wong nek rumangsani elek dadi lan apike. ya sewengi muridku terus. Dadi sasmi mboten. Nuli. Nak Mas Wirgonegoro. Nak Mas langgar singgih nak Mas. Bu, wonten dawuh Rama Sunan ngiri. Matane wong. Lho. Kenging napa? Lho salah kula niku napa adik sampean sentak. Aduh. Sampean niku yak napa? Pancen wata-watipun tiyang saking Kabupaten Sampang nggih kados dening kula niku. Kula niki lak mboten nyentak kalih sampean Rama sampun dapat. Walah lah ngono kok. Nah, keti wong ngantek dadah mak tratan. Nak Mas langgar singgih. Kula Rama Sunan ngiri. Menapa panjenengan mboten nderek nyalonaken Sultan teng Demak Mintoro? Aduh Rama Sunan ngiri. Sowan kula wonten ing Demak. Rumah nampi layang idran ingkang sampun kalipto Rama Sunan ngiri. Ini wonten ing Demak wonten jumlengan Sultan. Kula niku boten kadang-kadang. Kula boten kepengin nyalonaken Sultan dhateng ing Demak Mintoro. Dadi panjenengan mboten kersa nderek nyalon. Saestu Rama Sunan ngiri. Namung saking paweling kula. Nggih. Wedrah wonten ing Demak niku rak enten ingkang dereng kasuhan kalenggan. Kok inci Rama Sunan ngiri mang panjenengan penggalih kedah dipun jumenengaken Sultan dhateng ing Demak Mintoro. Sinten menika? Namung adik kula menika trenggono rak dereng kasuhan kalenggan. Panganan Trenggono menika. niku. Derek kagungan palenggan dilenggahke dados Sultan. Lah niki Rama Sunan ngiri. Sae niku sae. Ah, Nak Mas Ratu Mas Kencono nak Mas. Dawuh kula Rama Sunat. Lah kok malah kuru awake sampeyan. Nggih. Lah nuwun sewu mikir napa kok kuru? Mboten mikir napa-napa Rama Sunat. sing ilang yo ben ilang, sing guri lak isih akeh le. Sampeyan iki. Ngono ate mbok pikir nganti awakmu kuru. Nak Mas Ratu. Kula badhe nyuwun miterang nggih. Napa badhe njerek nyalonaken ingkang garwa dados Sultan? Mboten Rama. Kula mboten ajeng nyawonake Sultan ingkang garwa amargi kula sampun mukti wonten ing Sampang Medhut. Sampeyan mboten kersa nyalonke Kang Garwa merga sampeyan pun mukti dadi bojo bupati. Nggih. Terus tasarufun nikmah mandut. Kowe ayu ya triman nek. Nggih. Kono salam. Paring pangandika kula Rama Sunan. Nek prayogamu piye? Ora ketang kepiye adeke negara Demak Bintoro kowe melu adeg-adegan merga kowe melu labuh tumrap negara Demak Bintoro.
kula tasih ngimuti perkawis menika. Nanging Rama Santa. Iya. Kula menika sampun mukti ngawibawa kula dados kawula wonten ing Demak Bintara. Saking manah kula mboten ngepingini kula jumeneng sultan wonten ing Demak Bintara. Oh, nggih. Nuwun sewu. Nggih. Yen to wonten keparengipun Rama Srandil. Mbok inggih. Putra wonten ing Demak Bintara menika rak tesih wonten setunggal ingkang dereng gadhahi palenggahan. Raden Trenggono. Saka penemu Mbok inggih. Saking kersanipun Rama Srandil, Raden Trenggono mbok dipun jumenengkan sultan wonten. Trenggono dijumenengke sultan. Ya, ya, ya. Nak Mas Trenggono nak Mas. Jauh kula. Mboten kula ambani. Mesthanipun sampun mireng aturipun saka guru Darah Karawedra. Sakmenika kula suwendhekaken dhumateng panjenengan nak Mas Trenggono. Yen saking kasarujukanipun para kadang putra wedrah wonten ing Kasultanan Demak Bintara kula kedah jumeneng sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintara. Kula saged nanti. Saged. Alhamdulillah. Instruksi. Usul. Kakang Giri. Dawuhe sampeyan kula niki jare ya dianggep saka guru topini sepuh ning Demak. Ya, Napa kula kleru nek perkara niki kula urun rembug. ora kaya. Ya, Ngeten mawon. nggih. Wong kula kepengin Demak niki ndang enten sultane. Nek pancen para wedrah niku mun nuding Trenggono kudu dadi sultan. Oke. Kula nggih ngayuk diani. Ya, terus Kula lega-legawa. Terus? Ning kula njaluk siji mawon. jaluk piye? Jumenengan niki ampun gugup wong lagek jam yah ngenten. Diundur korong jam ngas. Lah kok Matuk napa mboten? lho sik. Kowe kok kandha diundur kok jam kas iki perkarane apa? Ngeten lho, miturut ahli petung kula, Terus? nek Trenggono dijumenengke sultan niki tibane dina Nas Taliwangi. Nek Kenapa? nek saiki Nggih. nek mundur rong jam, Nek mundur rong jam, tegese sangklate sengkolane pun ilang. Niku pisan. Iya. Ping pindho. Terus? Karung ranti rawuhe Bupati Dagang Lasem. Dipun, usul kula ditampa napa mboten? nek perkara mundure rong jam, perkara Nas Taliwangi, aku rada nglenggono. Ya nggih. Ning nek perkara ngranti rawuhe Surawiyata, iki aku ora setuju. Ampun ngoten ah sampean. Dadi wong tuwa nek ora iso ngedhono ngunggahno pikiran. Eling lho, kula ngelingke lho. Iya. Sapa Surawiyata? Terus Wong iki srogal-srogal ora kenekan pisan. Ping pindho Surawiyata niki nggih wedrah Demak. Ya. Nek perkara niki kok nganti Trenggono dijumenengke Surawiyata ora weruh, ya nek nrimo. terus Lah nek ora, lan ora trimo. nek nganti diocar-acirno sapa sing tanggung jawab? Lho nuwun sewu. Surawiyata ki muridé sapa? Muridku. Apa ana Pandhi kok kalah karo Wesi? Loh, nek bab perkara niki ampun digandeng-gandengno karo murid guru. Lho sik lah. Ngoten lho. Sik to. Aku nuwun sewu. Surawiyata ki daleme pundi? Dagang. Bagian Lasem. Nggih, Ado ndi karo Sampang Madura? adoh Sampang, Ado ndi karo Cirebon? adoh Cirebon. Niki napa? Nek Sampang wis rawuh, Cirebon wis rawuh, Bagan kok telak. Oh, ngeten niki wau kula napa
napa nampa WA Terus nek dipati dagang lasem niku jane pun rangkat utawa pun budal delalah niki wau dugi embang bane jeblos terus karo niki buktine akeh enten videone kok terus ya niki kula njaluk dinteni mergo bengi pun tutup golek bakul ban ora perkara nggone bane mbedhos tak anggap Surawiyata kuwi wong sing wani nyiwake marang panguwasa terus niku niki tetep Trenggono tak jenenge Sultan ditetepke tetep monggo Duh, aja ngono, aja tembung monggo. lah pripun malih monggo nek ancen do ngeduyu monggo ning nek ana apa-apane umrah Surawiyata kula mboten melu-melu Saiki aku tak takon kok terus ya aja ngono wong Surawiyata muridmu. Sampeyan nang wilayah Ibran apa mboten nak Mas? kula niku pun nang wilayah Miteran Adicarane diwiwiti jam pinten? jam 09.00 Rama Sunan Nggih Sampeyan nampi napa mboten? kula dinampi Adicarane diwiwiti jam pinten? jam 09.00 Saniki kok tak takon sampeyan. Surawiyata nang wilayah Ibran ta ora? Napa Wiwitane jam pira? jam 09.00 Iki jam pira? biasa jam Indonesia Molor iku mun biasa ora ngarah atik jam 09.00 teko jam 09.30 mboten ngarah Ning yo ora ngono. Nyatane aku janji tak tepati. Jam 1 cek Gambyong, awan yo Gambyong. ya ono alasane kok Alasane apa? ben ditanggap meneh kok biasane yo ora ngono atik iki ngetok-ngetokno wong bedingin Tetep Trenggono tak jenenge Sultan. Hale, iki nek Assalamualaikum. Gusti Allah iki ora sare. Wong salah iki yo bakal seleh. Selamete kok urung dilungguhi. Ini iki jenenge muridku sing bener. Kakang Giri. piye? Nek mun enten lakon ngeten iki napa Trenggono ditetepke dadi sultan? Yo wong aku iki minangka dadi sesepuh, aku ngadeg ning gone adeg-adeg sing bener. Terus Ora milih kono, ora milih kene. apik. Ya terpaksa jumenengan tak serambi wis. Disiget. Iya. Mergo Suryawiyata rawuh. Monggo. Ngaturaken sugeng rawuhipun, Mas. Wis kantuk pangestunipun Rama Sunan Giri. Sowan kula wonten ing Demak Kalis ing Sambikala. Sungkem kula kunjuk Rama Giri. Sih, kula tampi. Kok ora ndat sowanipun? Pangapunten dalem Rama Sunan Giri. Ngantos kedadosan sowan kula ndat wonten ing Pendhaping Demak. Jalaran wonten kawigadosan ingkang boten saged kutilan sagdagan. Karo dene bane mledos yo Le. Nun, Bane mledos nggih. nggih ban mobil kula mledos. Nuwun sewu nak Mas. Nggih, Kula tak takon karo sampean jawab sing jujur nggih. nggih, Bodhone niki dosa napa mboten? dosa. Dosa nggih. Nggih, Bane sampean bledos napa mboten? boten. Bodoni dosa Rama Guru. Ya iya. Lah nggih, ban kula boten bledos kok. Alam boh. Nak Mas Surawiyata. Nggih, kula Kula saged nampi. Ning atur menika nak Mas. berkawis Adegan Sultan sampun kawiwitan.
lajeng sinten ingkang jumeneng Sultan? Kadang dika nggih Pangeran Trenggono. Kyai Trenggono. Sabar. Inna woha ma'asabiri. Sabar pripun? Maksudnya ngene lho, Le. Ora usah dadak nesu. Wong yo urung wae. Terus karepmu nek Trenggono sing dijumenengke Sultan, lah kowe piye? Kula nggih pencalon dari Sultan. Pengen dadi Sultan. Nggih. Sampeyan krungu niki wau. Surawiyata ugi pengen dadi Sultan. Niku bener napa kleru? Bener nggih. Lah nek sampeyan ngendika bener, terus niki pripun? Mongko Trenggono ya dicalonke Sultan. Ya kono tinone kok wong donya srengenge kembang. Mboten enten. Nah, apa ana kembang mlathi kok kutupe loro? Nggih, mboten. Umrahe kembang mlathi kutupe. Kudu siji. Lah nek Trenggono tak dadekke Sultan, mongko Surawiyata kepengin dadi Sultan. Lah iki aku dadi wong tuwa. Kowe ya kudu iso mremakno. Ngoten. Lho iya, Jadi kula diwanganke usul. monggo. Nah, nggih. Kula tak usul nggih. Ya, Gandeng niki calone ana loro. Ben ade dianakno pilihan. pilihan iku coblosan. Dosan. Lah piye aku ora duwe dhuwit? Dar-dar. Lah wong aku ora duwe dhuwit, Nek ora duwe dhuwit ya mundur. lho, sik to. Ora duwe dhuwit kok nyalonke. Nuwun sewu. Kalau pengen wirang ya. Nuwun sewu lho dijabat tadi. Adane wong pilihan, wong coblosan, iki mesti tetep nganggo duwit. Nganggo dhuwit. Mongko aku dhuwit ora duwe lho. Lah ya mundur. Lah kok mbok utangi sikno piye? Mateni wong. Ana coblosan utang karo kancane. Mboten usah dibalik utang. Lah nek ngono sing nyoblos sapa? Ya sing nyoblos kawula. Sing milih ya kawula. Mergo dadi sultan kuwi ngawulani kawula cilik. Nggih mboten. Jar nggih kene kok. Lah sing nyoblos terus sapa? Sing nyoblos wong cilik utawa masyarakat. Masyarakat. Wong dhuwur ora kena melu-melu. Wong gedhe ora kena melok-melok. Klebu wong bedingin masyarakat bedingin. Harus nomor 1 nyoblose pisanan. Liyane guri-gurilah. Sik aku tak takon. Umpama lho yo umpama. Umpama aku mbotoi ya kena. Malah rame. Oh, ngono. Lah, iki kena nganggo foto-fotoan. Kena. Lah nek ngono, aku botohe Surawiyata. Aku mbotoi Trenggono. Gandeng aku botoh, aku wong tuwa ke wong tuwa. Ayo le maju rene le tak promosino karo wong bedingin. Lho aju napa niku? Lho promosi. Aja sih ah. Visi misi kok. Ora iso. Lo tak takon. Apa piye? Trenggono karo Surawiyata tuwa ndi? Surawiyata. Ya sing tuwa sik sing promosi kok. Disi penak dhewe. Nek, pripun? Sini, Jong. Lenggah ini, kok sini digowo. Piye lah. Jajal sawang. Duwe sultan kaya ngene mendah ya senengem kowe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sing kumpak, sing mburi ora nyauri engko ora omah nangklok kowe engko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah cilikan kok ngerame nih dhewe. Sing suarane rame kok ora duwe ati le. Ora masalah bocah sehat kok. Dulur-dulur bedingin lanang wadon tuwana. Ki ana jumenengan sultan. Calone iki Surawiyata. Lho tangan.
besok nek Surawiyata dadi sultan ning Demak, wong Bedingin arep tak banguno apa cah? Ratane wis apik. So, wong Bedingin nek gas desa biasane nanggap ketoprak, iki tak ilangi. Tak tanggapno ndandut Adela. Ketoprak paling 50 juta, Adela 200. Ora masalah. Tapi jenenge Bedingin lak jos. Bedingin nanggap apa? Adela. Matoh ta ora? Ijeh engko budal nyoblos nampa angklop wong siji 500.000. Nek ora percaya engko golek angklop wis tak siapno. Nek perlu ditambahi to. Isih tak tambahi sak kakak nampa hadiah sepeda PCX. Mengko iki anu le, langsung kokonan bocah dealer Pati Rembang Bluro dikontrak. PCX dinteki biyokno ning Bedingin. Aja kuwatir. Kudus kurang apa? Nah, pabrik rokok. Kudus. Jenang. Kudus. Percaya ta ora? Wis sesuk nek ora percaya wong wedok-wedok lunga Kudus nggawa odong-odong, mulih tak biyuki amot jenang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapotan. Mang delok ketoprak do nggawa tangan ta ora? Ayo maju gini deh. Ayo. Loh. Aja ngono. Ayo. Yang gini. Ayo gini. Boleh. Lah ya wong cedhak mau nek ora oleh. Lah ya iki ra ana onen-onen jangan keluwe asin rasane, Bu. Kula ngaku klambi putih kok elek atine. Aja ngono lah. Jagoan urung arek ki mejak geger. Lah aku nek mbok arani atiku elek. Ora. Lah wong tembungmu yo ape elek-elek aku ning Bedingin kok. Adik, jangan luweh asin rasane sing nganggo klambi putih elek atine. Ya aku ora iso ta piye. Lah kowe elek ta ora? Ora. Ora kok kowe nesu. Nesu wis kadung krungu wong sak Bedingin. Ya wis nek ora. Ana areng wadahi ikrak sing nganggo klambi ireng rupane kaya luwak. Pak, karepe aku ben nesu. Kula mboten nesu, Bu. Wong kaya lupak niku apik kok, Bu. Kaya luwak niku apik. Mateni wong luwak ngrengingis ning pring-pringan nek apik. Lho ora, kaya luwak kuwi apik timbangane kaya Elek. luwak. Apik kaya luwak. Makhluk Tuhan yang Maha Esa sing paling semberak iki wong. Ning nek aku ngarani apik kaya luwak. Apik kaya wong. Apik kaya luwak. Apik kaya wong. Sampeyan tak takoki, ngerti artikulasi kata mboten? Roh, Apa? makna kata. Tegese unen-unen. Tegese tembung. Iya ya. Saiki apik endi kaya luwak karo kaya wong. Kok terus apik kaya wong. Nek ngono tembung iki dimaknani, ya. Maksude? Engko aku muni kowe sing maknani. Ya. Jabar Sodik kaya wong, kaya iki apa? Member. Dudu ya wong member. Ya. Saiki nek ana tembung Jabar Sodik kaya wong tegese piye? Jabar Sodik dudu wong. Nek ngono Luwak. Nggih, sampean kaya luwak. Aku kaya wong, lah iya.
Tembung kaya iki apa? Member. Ra dudu lah. Dudu. Lah saiki nek ana tembung Sunan Kudus kaya wong tegese piye? Sunan Kudus dudu wong. Nek ngono, luwak Nggih luwak sampean kaya luwak. Kowe iso meneng ta ora? apik endi? Yo apik kaya wong, lah kaya luwak. Lah saiki nek ana tembung Sunan Guri kaya luwak tegese piye? Sunan Giri dudu luwak. Nek ngono, wong apik endi? Ya wong bulet kok. Alah wis mbah. Karep ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atik mbok sauri barang ora oleh dadeh mbok sauri. Nuwun sewu Pak Bu, kula mboten janji ning kabeh karek bukti. Erok tulisan ning rokok. Nek Trenggono dadi sultan, dalan sing elik niku lho Bu. Sing kok kono wau menggok mriki tak terusno tak paping. Niku ping pisan. Ping pindho sekolah gratis. Ping telu kesehatan gratis. Sampeyan ditekakno bedingin nek malah ngenyek wong bedingin. Lah Mbok anggap wong bedingin wong do mlarat. lho sing nyek mlarat sapa? Lho sekolahan nek mbok gratisi mbok nyek ora kelar bayar anake sekolah. Bedingin sekolah lanjut bayar senaran. Lho, Kurang tak tambahi, aku sing bayari. Nek perlu bedingin tak gawekno sekolahan dhewe. jadi wong ora oleh sekolah ning jowo kok sekolah ning kene dhewe. Kowe nek berobat gratis, obate ora mandi. Aja tak gawekno rumah sakit tingkat 17. Ora ono lara. Lah, Bagus. nuwun sewu nggih Bu, Pak. Niki pancen jagone wong ora duwe, sampeyan teko teng TPS wis nyoblos sing dicoblos Trenggono. Nek sampeyan njaluk hadiah tak hadiahe katok, gandeng aku wong ora duwe. Pengen cak guyon. Ya aja ngene aku kowe. Lho sing nyek sapa? Lah wong PCX 45 juta kok mbok padani katok 2.500. Lho ngantek kiamat orang ngalah dipilih wong bedingin. Aja ngono, kowe goblok malah. Saiki tak takoki. Milih motor PCX apa milih katok ya takok wong bedingin aja takok aku. Iki nek tak takoni tenan kowe wirang lho. Lho ora, Sumpah Purwodadi kutane lho. sing dadi Bukti ra nyatane. oke. Ben gampang milih. Engko nek nyoblos mundak susar-susur sing tuwa. Pilihan iki tak weni tenger utawa gambar. Surawiyata gambare gajah. Gajah. Deneng Trenggini. Trenggono kok Trenggini. Trenggono iki nek wonge gedhe wong cilik ya Trenggini kok. Trenggini gambare nyecret ae. Bismillahirrahmanirrahim. PCX duit 500. Gajah semut. Gajah Surawiyata, semut Trenggini. Milih gajah apa semut? Lho, semut tahu gajah? Lho. Lho iki do mendem piye? Lah kowe kepengin bintu kabeh dijokot semut piye? Ya terus milih PCX apa katok, Bu? Milih PCX apa katok? Mateni wong. Neng, bedingan. Katok 2.500 PCX 45 juta. Kowe aja gendeng wong bedingan. Wong bedingin iki pikirane malah pinter. Alah yo sentet iki kok. Lho PCX karo katok kok dipilih katok. Lah wong katok karo PCX kok milih katok iki piye? Ya, Mas. Milih PCX apa katok? Ya sampe melok-melok bocah cilik. Dah turu. Mergo wong bedingin berpendidikan, pola pikirnya panjang. Pulau numpak motor PCX nek ora nganggo katok. Ta ora? Oh, dadi perkara numpak pedah ra katokan. Iya. Lah ngono nak takok sik. PCX pilih ning nek numpaki nganggo cara
Carane aja awan aja sore ning tengah wengi jam 3 esuk. rak kan nyeben. Ora masalah ngendi bojo. Wis, cetha ya. Nuwun sewu, Bu. Milih gajah apa semut? Ya bener wong bedingin milih semut. Gambare diganti kok. Ya wis gampang. Semut nadang cilik nek es gelem gotong royong merantasi gawe, gajah gombong. Surawiyata gambare semut. Wong bedingin I love you. Dening Trenggono gambare gajah. Alhamdulillahirabbil alamin sesuk dadi sultan nanggap ketoprak 8 dina 8 bengi. Milih semut apa gajah? Kenal ae ora kene sajake kok mangkel karo aku. Ket pisanan kok dikira wong kok. Bature ora ngene lho kok ngene dhewe. Kaya ora liwat kudus ae kowe. Sapa jenenge? Walah dilangi piye cah. Jaluk jae. Angger melok-melok pisan kas titeni. Mangkel wong kok. Lah ngene. Tenan ta ora? Aku ape gelem iku isin ora gelem duwe. Lho sing kebangetan kowe. Kowe omong mlepok campuran. Tenan ta ora? Yakin? Lah jarene 500. Kok saiki golek saweran? Ora, aku iki DP ya. DP ora apa-apa. Aku iki seduluran nek masalah duit jane yo ayo ngono carane. Wong bluro kene iki yo adoh kok. Lah, iki gandeng sae loro kene wis tak iseni nek kene ngatek meni. Lah yo. Kene. Mateni wong. Pisan gas, gajah apa semut? Ora mbok pilih ora paten. Wis, Ning titeni ae. ngene lho. Ya, Dulurku bedingin akeh ae. aku ora kok awal ora. Aku minangka dadi wong tuwa. Wong dadi sultan iki ora sembarangan. Nek nganti ibarat wong sultan kae wong sing bedak kayon. Nek nganti wong ora sembarangan sisip sumbere sapa sing bakal kapitunan. Terus Aku duwe sayembara. Sapa sing kuat nunggu dampar kanal Indran kae lho. Ya kuwi sing tak dadake sultan. ora mbok pilih jagoku tetep dadi sultan. Le, Surawiyata. Pripun? Lungguhi tak suwone. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai selungko. Aku gugup kok. Terokke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku nek wis muni kuwi ndang nerokno kok. Saniki. Telung dina kas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunamatet Sunamatan ajiku ajiku. dumadine menungso. Dumadine menungso. Tiradil Tiradiri. asale saka banyu suci. Asale saka banyu suci. Metune saka sela selaning ati. Metune saka sela selaning
uga metune saka manuk dali. Lamun ceblok ning lemah ngekirisi. Kamu toh ceblok ning lemah gigi. Lamun mlebu weteng dadi bayi. Sonamatek aji kualas kobar. Ngarep omah jenenge latar. Iki donga. Ngarep omah jenenge latar. Sikil pitik kuwi cakar. Enak niku. Panganan tok donga iki kok. Sikil pitik jenenge cakar. Wong bedingin kabeh aja ngombe baygon mundakmu. Le, ketibang-tibang saka lor kae Satrio Bagus gawa wahyu ning sultan. Ayo dipapak kanthi dianturut. Maksudnya piye? Mustaka dikaplok. Kowe iki sunan apa gendruan reok? Atik gendruan reok karek sunan ndak karek aku mapak wahyu. Cuma kok Le, lungguhi. Masuk dalem. Kok bareng-bareng hidup Sultan Surawiyata, ngene ya. Hidup Surawiyata. Sawani mergo dikei. Kuat. Ojo. Embo tas tenan iki. Panas mo. Mang lak wis tak kandhani budal sarapan sih. Mun kula sarapan. Lah sarapan wis go goreng malah panas weteng. Pisan meneh mo. Baleni mirang-mirang wong. PCE dikongkon anut ora gelem kok. Hidup Surawiyata, tepuk tangan PCE. Alam bombong. Tak rewangi petentang. Glir silah kula Rama Sunan Kudus. Apa? Pun. nek wis saiki genti aku. Kono arep nungguhi. Lho iya. Tulung ambulan siapno. Ya nek iso bulan siapa? Tenggono. Kowe milih patok sing keramik ijo apa ireng? Gus, Wis sak mati wong sing gedene ngene. Sing gagah siji duwe mboten kuwawa kok. lho, Le, kowe ra eling to. Tongin nek kosong nek diseret muni piye, Le? Glundang-glundang ya. Cilikon nek ana isine piye, Le? Ra muni ta ora? Mulane ayo niku. Langsut. Gajal sae. Kan kowe Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Paling-paling yo ngono ae kok. Waduh. Mutar. Kandhane kok. Kambon raja jempelang. piye gambare mulih? Nah, Mas. Aja mbok terusno nek dasem sengkleh. Ya wis. Nak Mas Langgar Singgih, Wonosalam lan kowe Birgonegoro pasemuan dirampung semene. Ayo padha kembul Budana Ndrawina tancep. Kula mboten sarujuk.
Wong ki sing digugu tembunge. Wis kadung seneng kawula Demak. Nek dina niki Demak ana sultane. Lah saiki nek sultane loro karo wis ora kowe lenggah. Apa ya kudu tak peksa? Ora. Lah terus Tesih ana calone meneh. calone sapa neh? Calone saka guru topi sepuh ing Demak. Monggo saka gurune pilih sepuh iki mung loro lah aku karo kowe. Calone kula kalih sampean. Kowe karo aku. Nggih. Lah sing milih sapa? Sing milih ning dhuwur tok ngisor ra kena melu-melu. Ngantek ngisor melu nyoblos. Jadi calone kuwi kowe karo aku, sing milih iki wong dhuwur Ning tok. dhuwur tok. Sing ning ngisor entuk milih. No. Ya wis. Lah terus? Aku sih. Ya. Sapa sing milih Sunan Kudus ngancung, sing milih Sunan Giri ngancung. Nek ora milih ora ngancung. Sapa sing milih Sunan Kudus ngancung? Siji. Sapa sing milih Sunan Giri ngancung? 2 4 6. Kowe kok melok iki. Apa sing milih Kudus ngancung? Siji. Giri ngancung. Nek ngono aku sing dadi sultan. Sewu kalenggane ya. Aku sing dadi sultan lho. Kuwi karep ora karep. Aki Jabar Sodik. Apa? Sarehning aku jumeneng sultan. Aku bakal gelar jimat asma Sultan Kasat Moto. Sultan apa di Kasat Moto. Sultan kuwi panguasane tanpa winates. Tegese piye di menang ganjar kawula sing gedhe labuh labete, menang midana kawula sing gedhe lupute. Nah, nek ratu aweh ganjaran karo kawula, kawula liyane ora kena ganggu. Ora kena ganggu gugat. Sing gugat Kapleng sirahe. ya. Nak Mas Birgonegoro, Nak Mas Trenggono, Nak Mas Langgar Singgih lan sedaya para kawula. Gandeng kula niki wong wis tuwa. Umpama mongko dadi ratu, dadi sultan, nek tumpang so murung tan murunga, kula niki dadi inonane kabeh wong-wong panguwasa negara. Yen yo iya. Nah, mula kang kuwi aku arep lengser lehku dadi sultan. Lengser. Lengser. Cocok. Nah, Alhamdulillah. lengserku dadi sultan. Palungguhan iki arep tak ganjarke karo Wedra. Matur nuwun, matur nuwun. Ini kok direwani petenengan. Nggih. Ora urung balike yo ning kowe leh. Ning aku duwe pinemu lho ya. Nggih. Ratu menang Ganjar, Nggih. ratu menang Midana. Nggih. Ratu nek menang Ganjar kawula liyane ora kena. Ora kena ganggu gugat. Nek gugat, Kaplung sirahe. nah, Salam. ya. Gandeng aku wis sebo. Lengserku minangka dadi pengayoman bakal tak lunturake marang Wedrah ana ing Demak Bintara ora ana liya Trenggono. Sampeyan wong tuwa tembunge atik mencla-menclik. Lho kok mencla-mencla? Trenggono wis ora kuat. Terus Lho kok arep didadekke sultan meneh? lah ratune iki sapa? Sampeyan. Aku ratune. Nggih. Lah aku mau muni piye? Aku menang Midana kawula, ya menang Ganjar kawula. Nggih. Aku nek Ganjar kawula, kawula liyane ora kena. Ganggu gugat. Sing gugat. Kaplung gase. Nah, Ya nopo sampeyan iki? Iki piye nang iki janjine pun sampeyan.
Lho kok aku dikaplok sandal. Niki sing kleru kula napa sampean? Yo kowe kok saged kula. Lah kok ndasmu kamleng. Lah sampean niki rak ngono. Sultan paring ganjaran utawi paring pidana warbane sultan. Iso. Nek sultan paring ganjaran kawula liyane mboten kantuk gugat. Lah iya, sinten sing gugat? Aku. Dikaplok ndase. Lah sing gugat. Walah, lho. Ya. Ya wis, yo. Ya ora aku. Sampeyan iki. Bener. Nek kewan jaran kae sing digugu, Wis nek menungso lambene. ya salah matul insan bil bidin lisan. Ya. Selamate menungso kuwi gumantung ning keselesan. Karek sampeyan. Ikhlas ya. Ikhlas. Le tenggono lu kuwi le. Muga-muga dadi sultan sing adil marang kawula. Tak pameston. Muga-muga wae anggonmu dadi sultan ing Demak Bintoro. Kalis bersambikon. Ari pangeran Trenggono. Pun tambah pas. Ndak pangestoni ingkun muju menang sultan ing Demak Bit ya. Wong paringi ingkun kakang. Besok yen kok menang sultan ing Demak ojo pisan-pisan ban cindelan bantiran. Ya. Muga-muga kalis ing samping kula niki. Nak Mas Trenggono iki. Kula nyuwun tambahi pangkat. Nggih, wong tuwa ora muji apa-apa le. Bagune kowe dadi ratu sing amanah ya. Sana. Maksudnya iki piye? Nak Mas, Piye arek njaluk pangestu iku? no jauh nak Mas nek wis ora kersa nggih sampun. Monggo klatur punan. Sini wong. Trenggono. Gembelo siram. Seneng atimu ya kowe. Dene semono Rama Sunan Giri wis netokake nek kowe dadi sultan ing Bintoro Demak. Trenggono. Nganti jagat digulung lamun to Trenggono tetep dadi sultan Surawiyata mbarelo. Ora masalah sing ngendang anak-anakmu dhewe iki. Romo Sunan. Nah Mas Trenggono. Kok malah kados ngaten. Nggih nuwun sewu nak Mas. Wowane ceblok ora ado saka wite. Tak umpamake gajah sing bedol saka wanti lan gajah kae iso kecekel ning nek ana seratine. Ora wong wis gedhe tuwa atik nyemoni. Nek ora kleru gajahe Surawiyata seratine niku kula. Kowe krasa, Rasa kowe rumangsa. rumangsa. Ngeten mawon. Kula tak mungko Surawiyata. Tak jake bali nyakune Sultane Trenggono. Ning nek Surawiyata gelem bejo wong Demak. Ning nek ora gelem aja nyalahke aku. Assalamualaikum. Nah Mas Trenggono. Nggih.
caplak ora andeng-andeng. Nek ora bener manggone, ya kudu dikisas. Najan menika Raka Mas Dalem. Kula anggep wani dhateng panguwaos. Mongko panjenengan ingkang kagungan panguwaos kedah dipun ginakaken panguwaosipun. Ya monggo Nderak. Kakang Manusawa. Kasihan kula Kanjeng Sultan. Ingsun atas nama Sultan Solo ing Kasultanan Demak Bintoro bakal damu marang Kakang Manusawa. Ripiono Kang Mas Surowiyoto. Dene kok ipih ora kersa purba wasesa ingsun pasrahke marang nek kados ngaten sendika ya Allah. Assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Dilkon Luluci. Napa panjenengan kepengin kondhol wonten ing Cirebon? Kanjeng Sultan. Amargi kula ngertos kedadosan ing Demak Bintoro. Kula boten mentolo. Kula langsung wonten ing Cirebon. Sawetawis kula badhe wisata wonten ing Demak Bintoro. Ngaten matur sembah sewu kados ngaten. Kakang Langgasi. Abu Adi Trenggono. Kula suwun dhateng Kang Mas Langgasi nggih. Yen to wonten ing Kasultanan Demak Bintoro dereng wonten tentremipun, kula nuwun senjata sabiyatun panjenengan amprih tentremipun bumi wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kanjeng Sultan Trenggono. Berkawis Kyai Surowiyoto ingkang barelo wonten ing Demak. Sampeyan ampun was ing penggalih. Waton kula tasih gesang dhateng ing pelataranipun saking. Kula tak derek-derek nentremaken suasana dhateng ing Demak Bintoro. Matur sembah sewu kados ngaten Kang Mas Langgasi. Durung-durung awakmu aja balik sampang. Aku tak perlu nentrepke kula Demak Bintoro ya. Kemarin aku balik cuma Mangga nggih Kang Mas Langgasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Mas Luluci. Sawetawis panjenengan kula aturi mapan wonten ing Wisma Kasultanan Demak Bintoro Langgeng. Kula kapisan kula tambah. Monggo Kang. Ayo kanggo Kang Mas Ucono. Romo Sunan. Namas Sultan Jikados. Napa kintenipun wonten katentreman ing wijahipun wonten ing Kasultanan Demak? Boten wonten tinone barang ruwet mesti bakal wonten kabagian menggawe. Saking menika monggo kula aturi minggah wonten ing sanggar pamenan nyuwun dumateng panguwasan Gusti Allah mugi saged enggal-enggal sirep perkawis Demak. Pasewakan budon menika kula bubaraken sawetawis. Monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.